yen arep ngombe kanthi ucapan basmalah yen mari ngombe matur alhamdulillah bubuk asale saka kopi yen wedang bubuk arane wedang kopi yen ngombe wedang bubuk arane ngopi olehku ngombe ya tak batesi yen kaping 9 aku emoh ngopi moto ngantuk agendang omben ana kopi yen wis ora ngantuk ke ayo ndang happy yen ning erek 1000 impen jarene arek Sukorejo kopen para sederek ampun ngantos kesupen bola kanca